Ya daleme pundi putrane pinten baru kayak silaturahmi niki kuwata sanget. Yang pertama uang niku sing gelem silaturahim dawuhipun Syekh Sulaiman Al-Bujairami tiang niku bakal merkoleh bakal angsal ridhullah ridhonipun Allah wa rahmatullah lan bakal oleh rahmate Gusti Allah. Tapi nek tiang niku panggah rumangsa bener, rumangsa apik dhewe, dia membatasi hubungannya dengan orang lain. Dadi yo gak patek silaturahmi, yo gak patek gelem nampa dayoh. Lah niki mungkin yen mirengaken dhewe. Mila nek jenengan gelem silaturahmi rahmatullah. Kula niku duwe ati sing elek, roh tanggane panen, atine elek. Roh tanggane mantu, atine elek. Kula niku gampang pegel kalih tiyang. Roh wong duwe nikmat gak kuat. Kula niku sing pengen kondang sing kondang nika pewegel. Kula niku kadung nggih skincare kuwi nek macak ayu nyalon gak oleh ulian kok salon. Sing ayu malah tangga kula. Lah jaringane tambah akeh tambah lancar. Lah wong nek titik-titik cetuk uang musuhan, pegel. Kalah ayu nesu. Kalah seksi nesu, kalah sugih nesu. Ngo kalah apa neh nesu. Apa titik-titik nesu mutung riyaya klambine kok luwih abluran dan mudah memaafkan. Man wasolaha wasol tuh rahmati Gusti Allah bakal disambung kali panjenengan. Jenengan riyayan dengan ikhlas, hari raya silaturahmi dengan ikhlas, mamane loro kaya gak mari-mari dilalah Gusti Allah ngedukne rahmate liwat tanggane panjenengan, liwat dulure panjenengan. Akhire mbak obate iki lho, mbak solusine ngene, gak duwe kerjaan, berkah silaturahmi Gusti Allah ngedukne rahmate. Man wasolaha wasoltuhu dilalah, butuh kerja apa, aku iki duwe jaringan iki wis entuk. Nah tiang nek titik-titik musuhan enek apa titik pegel, enek apa titik pegel kagetan. Waman qata'aha batatuhu.
nek tiang niku wau kok medhot nih seduluran batatu, maka Allah Subhanahu wa taala akan memutuskan saluran rahmat untuk orang tersebut. Dadi wong kuwi tambah tersiksa, tambah keloro-loro. Naudzubillah min. Mugi-mugi tiang kali angkrik niki terus nyambung seduluran kanthi sae rukun, ran mugi-mugi sedaya sukses dunia akhirat, bejo dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Terus barokah silaturahmi ingkang nomor kalih napa? Tiang niku bakal bahagia nih wong sing disilaturahmi nih. Kadang nenek tanggane loro, iki nek wong ra gelem silaturahmi, kadang kusuk udon. Wah, iki sanuke sing ngeneki kae. Sanuke aku disantet, sanuke nopo. Tapi engko nek wis silaturahmi cetuk ngono ya wis beres. Kadang pegel, kowe dirasani kae, kowe dielek-elek kae. Tapi nek wis cetuk beres. Koyok sejarah halal bihalal niki, sejarah singkatnya halal bihalal. Dulu setelah kemerdekaan Indonesia niki enek kelompok-kelompok sing kudu geger, kudu demo, kudu kudeta, kudu ge negara dhewe, kudu nopo. Barang ditempuk nih, dijak silaturahmi, diceduk nih, dijak halal bihalal, dijak ngapuran-ngapuranan, langsung beres kabeh, rukun kabeh. Lah awake dhewe ora tahu cetuk mek terus ning sosial media, wah kayak dibiji ngene, wah kayak ngene, kaya awake zamane ndelok artis ngoten lho Bu, ning TV ngono kae lho. Wah, iki ngene iki paling, iki ngene iki ngene, iki ngene. Wah, iki ngene, wah iki tukang ngene wis mek ngoleh-ngoleh rondoi. Lah, mulane barokah silaturahmi napa? Memasukkan kebahagiaan. Kaya niki wau kula tas teko ora ngaji wong wis guyu kuwi enek sing nangis gugluk barang. Mbuh nyapa sikile kepidhe kancane paling. Nangis ning kono. Badanku nyapa. Lah iki barokah silaturahmi sing nomor loro. Sejalan kalian dawuhipun dadi dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waqad warada fil khabar inna afdhalal a'mal idhalus surur al mukmin. Sampun disebutaken datang hadis-hadis niku, salah satu amal yang paling utama daripada amal-amal yang lain niki adalah idhalus surur, memasukkan kebahagiaan terhadap orang lain. Dilalah nek tanggane loro silaturahmi piye lorone jane apa ning boyo apa ning ndi, ora kok Pak tanggane loro malah rojaan karo dirasani la iya lho yu anjen yo kaya ngono kelakuane paling somben yo mati. Lah mboten-mboten niku dijenguk disilaturahmeni. Enek tanggane kena masalah silaturahmi jane ceritane piye, mbok menawa aku iso bantu. Lah ngoten niku idhalus surur, nek awake dhewe kuwi kok iso mlebokne kebahagiaan insyaallah ganjarane luar biasa. Mugi-mugi wong kali angkrik sedaya bahagia barokah acara niki. Amin Allahumma amin. Lah bukti bahagiane iki lho delok ngene iki sing diutang sapa kan ra roh iki. Kabeh seneng mek mrenges kabeh ngeten iki. Barokah sing nomor 3 napa nek wong niku gelem silaturahmi? Tiang niku bakal viral ning langit Gusti Allah. Jadi salah satu sarana jalur langit niku silaturahim. Sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irhamu ahlal ardi yarhamukum ahlus sama. Nek jenengan gemati karo kiwa tengene panjenengan rukun gati ora lok-lokan, enggak adu-adu, enggak elek-elekan, jenengan dirasan-rasan malaikat. Irhamu ahlul ardi yarhamukum ahlus sama. Ahlus sama niki nyeritakne kabeh iki lho wong kali angkrik. Masya Allah gematine karo kiwa tengene ya Allah luar biasa. Jenengan viral ning penduduk langit. Lah wong nek viral ning penduduk langit nalikane munajat, nalikane donga, insya Allah dungane mustajabah, malaikat-malaikat melok ngamini. Amin Allahumma amin. Yo bareng-bareng gerok rahmati Gusti Allah. Mungkin nek kula matur Nabi putra Abdullah, nah, wayah jawab Nabiullah Muhammad diangkat tangannya sing dhuwur. Sing dodolan nyisih sik, dodolan es daripada numplek kesampluk tangan lho. Ah, nyisih sik enek wektune dhewe mang wis. Nah, ya wayah Nabiullah Muhammad diangkat sing dhuwur. Ngerok rahmati Gusti Allah.
Jenengan nek entuk rahmate Gusti Allah, mumet mikir utang insyaallah ndang lunas. Mumet mikir penyakit insyaallah penyakit ndang waras. Mumet mikir bojone karaoke insyaallah ndang ijol ora. Ya maksudnya insyaallah ndang mari. Pengen duwe anak mulai kok kene meteng. Lah. Amin. Wah lemu ya bangga pengen meteng ya. Ya, wayah Nabiullah Muhammad diangkat sing dhuwur ya. Nah, bareng kuwi didukne neh, Nabiullah Muhammad diangkat neh. Wayah Maulaya Yasol diubani bareng ini ya. Nah, wis. Siap piye? Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi putra Abdullah, Nabiullah Muhammad, Nabi kekasih Allah, Alaihi wasallim daiman habibi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu fi kulli hawlin min ahwali muqtahibi manusia manusia pujaanku Nabiullah Muhammad, Nabi penuntun umat Nabiullah Muhammad, Nabi pemberi syafaat Nabiullah Muhammad, Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin min awwali muqtahibi pemimpin di dunia Nabiullah Muhammad, pemimpin di akhirat Nabiullah ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habib likulli hawlin min ahwali muqtahibi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, salah satu fadilahipun silaturahmi malih kuwata sangat akan melahirkan memori atau ingatan yang positif bagi orang mukmin yang mau terus menjaga silaturahmi tersebut. Jadi insya Allah hubungannya panggah api terus. Wah biyen aku tahu didongak ning ngene, aku tahu diendang ngeten, aku tahu di ngeten nih. Lah niki koyo jenengan nalikane jek cilik ngoten niki lho. Jek cilik tahu dijak dolan ning omahe ibu iki apa bude iki apa omahe Pak Lek iki, kok jenengan niku dilalah disangoni, dilalah diopeni kendahar, dilalah nopo panggah kelingan sampai tuwek. Leres napa mboten? Aku mbiyen tau dijak ibuku ning kono lho, pokoke nek dolan ning kono omahe enek rambutane, omahe enek peleme, omahe enek nopone, panggah. Tapi nek tiang niku titik-titik aja ning omahe kono, aja ning omahe kono. Wah, bahaya. Lah ini. Nek ora silaturahmi akhirnya wong ini negatif pikirane. Mila monggo silaturahmine terus dijogo kanthi sae. Insyaallah uripe adem ayem, tentram lan makmur. Amin Allahumma amin.